Masih barang kembang bawana. Digoyang main no. Ada NJP. Yuk. Ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik. Ayo golane ya Joni. Orde baru. Ayo golane Mas. Yuk. Dadi korban ambisi. Reformis palsu. Ayo CS itu pada betul saya gile. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi wasu. Aduh LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja. Yo, asik. Aku mau ngayomi jagat raya kembang mono. Karang lu bergoyang, asik. Sedaya para bidang anten ditupani gelir kumantos silih berkati. Iya. Hoi. Salungamu ake sing olane. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo melati rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu ake sing pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo melati rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. NJP Ada NJ Audio Production. Karang lu bener lu maca. Goyang kembali bersama Kemo Bawono untuk Anda saudara. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi wasu. LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja. Yuk, iya. Aku mau ngayomi jagat raya
le. Tim satu gembong Bawono digoyang mana le. Salungamu ake sing rumoso kelangan pendekar rakyat sing wis lilo tadi korban dicekal kono kene mereka belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salungamu ake sing rumoso kelangan pendekar rakyat sing wis lilo tadi korban dicekal kono kene merga belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake